lak ketek basa mandiri ketek. Berarti awak dhewe ketek-ketekan. Berarti juara ketek. Weh, ketek lho. Kuwi jane iso mari palekong. Ya iso, tergantung. Tergantung apa, Kong? Ya terserah toh. Tergantung wis, sermu tergantung nang wit rambutan, apa tergantung nang wit pring, nang papringan, apa tergantung nang tali ngono. Masane aku keteke, Kong. Yo ora lha wong diomongi tergantung kok tergantung apa? Maksudnya tergantung ya tergantung pola hidupmu, tergantung pola pikirmu. Kabeh loro ki bakal iso mari. Ya wis dijak omong ya malah ngejak guyon kok. Ya tak padakne karo ketek. Ya lak ketek basa mandiri ketek. Berarti awak dhewe ketek-ketekan. Berarti juara ketek. Weh, ketek lho. Aku ketek.